urip kok abote kaya ngene ya Mas. Sing tenang to Nduk, iji akeh kancane. Sing menang ki akhire sing iso sabar ngadepi kahanane. Kayak aku ya. Alah. Lah. DC Production. Mas Dewa. Mbak Sasya. Kowe enak lho lagu mungkin. DC Production. Saben dino rasane ra karuan, ngombe kopi legi ning rasane pahit tenan, mangan mangut lele rasane kok padha tempe, opo kaya ngene rasane wong ora duwe. Cintaku mbok yo sampun le nesu kabeh iso, rasah kudu nganggo mecucu emanen paras bagus mundak beda karo atimu. Rungokno tembangan manisku. Duh sayang ngapunten saestu, yen dereng saged nuruti apa karepmu, tapi ojo sumelang ana dina liyane, bakal tak upayake mbuh kepiye carane. Tresnoku ora bakal luntur, sayangku ora bakal goyah senajan kahanane bubrah. Aku bakal setia, ora mungkin mendua. Matur suwun sampun nono ngancani neng saben dino. Dik Sasya, Kalau Mas Dewa. aja tamung Pajero. Lah apa? Nek Mekor Civic Turbo tetep tak kabulaken. Masa to? Nggih, Tenang ya. raketan kredit. DC Production. Mas Parti. Cintaku mbok yo sampun le nesu kabeh iso, rasah kudu nganggo mecucu emanen paras bagusmu, ndak beda karo atimu. Rungokno tembangan manisku. Duh sayang ngapunten saestu, yen dereng saged nuruti apa karepmu, tapi ojo sumelang ana dina liyane, bakal tak upayane mbuh kepiye carane. Mas Dewa. Tresnoku ora bakal luntur, sayangku ora bakal goyah senajan kahanane